Tegar, diganti le Tegar. Selamat datang Mas Tegar. Nama Tegar. Ini saya duwe Surabaya ini. Iya. Ayo. Wah, iki sira lah iki. Oh. Ya. Ayo. Sayo. Ya. Kaboten rene. Ini kaboten sumber. Yusuf. Iki cilik makiti. Oi! No! Hey. Ya. Out. No! Oh ya. Yusuf.
Sakakno anggene kowe lungguh ing pawiwahan kene. Mangertenono ing iki awake dhewe ngenani Bang Singa Kobra kang ngarane. Aku minangka pepundhening Singa Kobra. Wiwit Jember Wetan nganti Lumajang. Ya iki prejengane Prabu Nanang Kobra. Toh! Kowe kok meneng ae. Apa sing kok pikiri? Hah? Dikya kula tuan ampun lingkung kebok lan basma. Aku matur suwun bisa semboyong kowe minangka ning nanggalaning saka tlatah Lumajang. Ing wengi iki kowe nyengkuyung aku ora bisa ngewehi apa-apa. Matur suwun ya yayi-yayiku. Tetunggaku monggo muga kowe lancar anggene golek rejeki lan sandang wangane. Utamane kowe ampun mandor muga kowe ndang entuk bojo kaya aku. Aku entuk bojo kaya Warsita gampang ilang-ilangan. Ingkang nomor loro matur suwun kadangku Tegar sak bala balaning saka tlatah Karanduren. Ya muga-muga kowe Tegar anggene golek dadi skripsi bisa lulus, bisa mrebaka. Matur suwun ya Yai. Ora usah kakean gunung tanpa guna. Ayo ditutno lakuku ya Tegar. Percaya Prabune dhewe iki ya Warsita. Sekali gentak wedokan 16. Pun kowe dadi manggalaning saka tlatah Lumajang. Kowe ya nyonto aku, ya nyonto ora. Ngerti? Gampang entuk wedokan, yo gampang ilang. Ana sing lara ati to. Sapa? Sandingku to. Kelingan lek kluget-kluget to. Ayo Tegar. Ho. Jo. Hae. Tos. Hae. Tos.
seneng sing nyono Mbak Lomison maki sing ngerti pokok seneng ring ati omongi wong tuwek sing sun reken nuruti hawa seneng serta kelakon wisan alami wong tuwek sing kliru marai dudu milih soal donyane kang penting lahir batine untuk miriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong ora keturutan susah seneng disangka biarang sun eleng-eleng riwayat bengi ati kaya nangsa nasibe wong tuwek sing sun reket nuruti awasane Lomison maki sing ngerti pokok seneng ring ati nasibe wong loro beteng cewek saiki seneng sekono serta kelakon wisan alami wong tuwek sing kliru rai dudu milih soal donyane kang penting lahir batine untung ngriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong loro keturutan susah seneng disangka biarang serta kelakon wisan alami wong tuwek sing kliru marai dudu milih soal donyane kang penting lahir batine untuk ngriko welas temenan urip padha-padha neriman angene wong ora keturutan susah seneng disangka biarang yo yo cho yang biru amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang menari jauh tinggi
Ayo, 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 ayo. Hei. Oh, Hei. Ah, Ayo pentasnya Jogor nih. Yo yo yo. Jeplok gen. Ya. Iya Mas Nur. Oi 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 oi. Iya. Acang MMA gen. Oi. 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 Hae Surabaya Jayabata. Imbang-imbang ana nang gending kowe salah gatenge dinamiki kiya durit. Kowe bakal ngerti piandele iki kula Prabumu Nanang Kubra. Kowe bisa ngalami Nanang Kubra tak turuning 20 taun. So, ayo, Rubondo Yai! Lo, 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 lo. Keru. Ngawur ae. Iki. Oh, ai. Yo. Ayo. Kaya ngono ki kaya ya. Oh. Oh, hey, oh, ya. Oh, hey. Ayo, hey. Ayo
Ayo. Ojo ayu ya. Ya. Ayo. Yo. Alon-alon nih. Ya. Ya. Hao. Awas. Aduh. Antekno le. Antekno nak. Ayo. Awas. Hop. Ya. Ya. Toh. Wong lek ngasilen. Warsiti. Iya. Lah waya jatilan plek. Heh. Om Warsiti iki lho. Piye toh? Dadang. Ah, Endi? kesuk ae. Lah, Benjing mawon. toh. Kowe duwe apa? GGM. 2000 saja cukup. Sing geslor ki wis petutut ae to. Oh niku. Hae. Pak Kojin. Rene sampean. Hae. Pak Kojin. Lek sing ayu-ayu tapelane enek ae. Iya. Lek sing elek ono blas. Mbak Nani, gak gelem Pak Kojin Mbak Nani. Dadak. Gak gelem Indri. 2000 mencari teman. Sing duwe omah lek kon metu. Lah ya kuwi 2000 mencari teman. Pak Kojin. Manuan iki artise. Toh. Bene. Manuke Pak Kojin iki larang lho to. Larang. Manuke Pak Kojin. Lek ketok sing blenuk-blenuk ngene iki ya urip. Sing beleno. Jangan lupa tatap layar Wahyu. Arek iki TikTokan tatap layar. Kojin. Ayo. Endi? Tak susule. Lah nek duwe. Ngerti lek bojone loro. Wah iya. Manuke Pak Kojin larang-larang. Sedang.
Lingko Jin. Sampean nyawa? Ate mecut sampean. Hah? Siji loro telu papat lima enam pitu wolu. Ojo ngono, Pak. Aku gak kulaan setan ning Ulum Harare, Pak. Ulum Harare kulaan setan 50.000 situ. Bu neng diareke mau. Ayo. Setane Ulum Harare gak teko jan. Pat. Tek nih. Setane didekne, cok nih. Apa? Gambu lek ro artis ayu nyendet ae. Gak kelingan kluget-kluget kae to. Lah kate apane? As dasteran iki to. Strawberry. Lah lak tenan. Sing ayu maneh. Lah yo. Ribu mencari teman. Ya ampun. Halal bihalal lho kiri sik riyoyo. Loh, Aku orong. sing nyekel mik durung. Koncone rong enek iki lho. Itu baine. Lah kok di. Lah aku orong mbok kei kowe mbok liwati artisnya mbok sing wasawan. Lah sing ayu ketok. Tak bathuk kene. Oh, jalur lagu, sik jalur lagu Mas Wahyu. Wis turuti ae. Los sampai subuh. Dang. Mboke kon mang ngitung duit, Dang. Mbok, aku gorong disakoni, Mbok. Ayo Mas Wahyu lagune racun apa? Jaluk mecut apa? Madu dan racun. Racun dan racun. Walah, tanggapnya jaranan bojomu ya turu yo. Jangan lupa tatap layar kawan. Yo wis. Angel ngono yo melo ae ngono kuwi. Jan. Lah ya kuwi. Tarik, Dik. Apa? Diganti apa? Singkong dan keju. Oke, singkong dan keju Mas Wahyu. Walah, singkong dan keju. Susu stroberi. Aku iki saya hati-hati ya.